Pak DE wis ora karo DE. Ye. Yo aku iki aku kan teman kosku mantane. Nah, aku guru putan biyen dadi neighbor. Wele. Mas. Iki Mas. Met. Sik setunggal telure diceplok iki. Berarti habis. Masih sebentar. Kowe iki habis iki ngendi? Ya pati Matin. Wah. Bakmi. Berarti bakmi, Mas. Nggih, bakmi goreng, mie kuning ya, Mas. Setunggal. Sampun. Jumbo pak? Dua porsi. Dua porsi di satu nih pak? Mantap sebanu nih mas. Wah mantap. Enak no masalah karena aku ngomong lho rasa tiba-tiba gitu ya. Mar, piring kosong no Mar. Ya karo mati sih gue berdua ngono. Eh? Wah. Di belah dadi loro wae. Yo ku diparo iki kan diparo sama ibu kita ambili gunamu. Wes pokoknya nikmat. Kowe pesen opo pisane piring kosong ngono Mar? Dai, iki lho masih teko. Lah. Nggih, matur sebanu nih Mas. Mas niku jalan paringi piring kosong, Mas. Niku makame gaib soalnya mboten wujud. Lah kowe keburan, Mar. Kebulan karo apa? Siluman. Romantis iki. Eh, romantis. Di seksine Sumar yo. Seksine Sumar taroan lho. Nah, sing tak aku wes tak. Iki wes yo imbang iki, imbang. Imbang. Iki wae pasukan gune mindi, Man. Aku soalnya nek sengko poker langsung emosional. Gua sesek soalnya. Kamu nggak fair, kamu mau. Apa kak? Ada fair, kamu mau. Panas sih kamu. Dia panas. Tipis. Oh, mati macam lebar. Murah yo, tapi ini sih kulit kan merah tuh yang kulit. Kok sih ngedut terus bego itu? Bonusi topping capcay kuah beneran itu? beneran ya? Masih salah kalau di bonusin apa nih mas? Beneran apa-apa jadi? Aku ngeredek lah, aku pengen pesen udah bingung kape capcay kuah eh pak, kan bagi lah habis lah. Nah, ini. Wah.
Lagi kau ramangan apa? Kompo kak tak boleh kena kak. Eh? Yo. Wes apa kau campur? Dia tu campur rumah seger. Eh beri bertak kubi. Jadi tahun kira ni dia nak naik lagi. Sekitar tahun 2011 setelah 2010 setelah DE wis ora karo DE. Yo aku dadi wasit. Hiper nasi goreng sih hiper nasi goreng yo ono mie ndok ceplok nasi goreng. Oh iya lu aku gur nerangke iki ana mie. Iyo, cipisnya bernasi gorengnya yang gua ayam nih ber. Bonus kerupuk itu. Kota. Ayo. Silai romani roy. Monggo berdaru mien. Karo sing ndi? Karo Widi. Oh, iya, Mbak. Aku ini karo mantane iki, Mas. Loh. Iya, Di. Jane sing kita kali ngerti iki aku kan teman kosku mantane. Lah, aku guru putan biyen iki dadine ber. Wele. Iper, mene ber, karo acara ber tak dugi ber. Iper mine karo acara iper. Indok dadari ber, wah jos setengah matang ber, waduh. Apa? Wah jos matang ber. Wes nganggo acar to aku. Nganggo acar karo nasi goreng. Ora do rebutan. Nyatane sendok iki lho. Jajane sego goreng siji nggo wong loro. Daripada ra tuku kaos lebaran. Kuwi sing tak wekani. Itu, iki dia garis katulistiwa yang ngomong iku, Dong. Kepiye madu sokrok-sokrokan kene tak pahane nek ora. Rp1.000. Wes Rp1.000 meneh.
dari sudut kanan. Pidi, rasane. Waduh, yo mongke rasane malah kelingan mantan kuwi dene. Kan sahabatmu to mantan. Eh? Ayo Kak, makan Kak. Bari iki ning ndi? Pulang yo. Wis di, warek di, gembrong bias dek nih. Ayo Kak. Awas lu nek nabrak. Pulang nggih. Wis pasrahke ibu negara. Ayo, wis Kak. Ya, ayo. Ibu tinggal aja Ibu. Ayo tinggal we. Pun nggih pareng matur nuwun. Hei. Hei. Ayo kita melanjutkan perjalanan. Warning kene po? Ora mlebu-mlebu malahan. Ngerti obah-obah iki lho, arep dirangge. Kaya anake kene tak gebake. Tet. Bae. Ini kan. Ora ada yang ngecek.